Oke. Siap tak lungguhi. Siap. Dilungguhi bos ora apa-apa. Kaya jaman Pak Mas Dalang kae biyen nglungguhi sapa-sapa bebas. Mbak Jonggrangnya sip. Jonggrang jos ya. Heeh. Medak klenak-kleni omong-omongan jabsip-sabsip. Lah ya kowe iki karo aku, mban ki melu aku. Aku ki wedok to. Wedok no. Wedok. Sik endi to kene tak dandani. Ora wedok. Ditandani. Wis. Aku nek ngadeg keduren kok. Ora apa-apa. Apa? Kembang, Kok sike nanu sike lu. Wah, jebul. Tak jegagi Bul dhuwur banget. Pas banget kon. Nek lungguhke ora ketok dhuwur. Iki pas banget sumpah. Pas. Pas to. Muk cimu. Nggonmu diuculi ben dinggo iki. Aku ngadeg potong iki. Lu ngadeg. Yo ngadeg yo Mas. Wes yo. Kono kowe kono. Kowe engko sik nampa rawe Ayo, Mbak. Bandung. Ayo, Mbak. Kowe nang ngarep kowe sik nampa rawe Bandung kuwi lho. Kowe ngger sula sithik, Nes. Ayo. Gersula sik. Heeh. Iki ora terus ndepel-ndepel ngono to. Kowe mban ra kurang ajar kowe iki. Lah Kowe iki mban ora templak-templak. Wah, wis. Mama. Ora nggo memah-memah. Ora. Iya. Pak modar aku malah. Iki nganggo nganu sike ora pelayan-pelayan. Iya, ayo nganggo ya. Pelayon kok terus ki omong-omongan. Iya. Aku teko. Oke. Ayo mbane turuk-turuk Keprake mbane. mboten, keprake mboten. Keprake mboten. Dikeprak. Ayo mbane turuk. Keprak sirahe. Duruk. Turuk. Sing cetha, Cuk. Keprak RRI. Wis rasa nggo keprak kowe. Pongkes ban kalah lucu nek iki yakin aku. Beng iki kalah lucu iki. Oh iya, ora kalah aku titenono kok. Urung kalah iki. Oh, urung. Wah, iya mongko gorok. Duduk. Ban. Apa piye iki arep perkenalan sike arep disiarke sike apa ora? Kaya nek ketoprak tobong. Oh iya disiar. Aku biyen nang kene jajah desa ketoprak tobong Rabuhi. Lah ngomong kok baleni. Wah, wis. Kowe do lungguh sithik. Ya. Duduk. Ayo. Manute karo aku. Ora kowe rasa ngeprak. Mbak tak suwek lambemu kowe ngeprak. Duduk. Sugeng dalu. Para pamirsa, kesenian Jawi ketoprak. Kowe jajal sing nyarke kowe Fik. Ora menika badhe mendhet lelampahan Semar bangun kayang. Utu. Roro Jonggrang. Dene Roro Jonggrang katindakan dene Nimas Roro Agnes Widya. Kowe mbokku. Agnes Yananda. Kok Agnes Widyasmara. Oh, lali aku. Dene mban kadhapuk dening Mas Vicky. Jung apa? Bandung Bondowoso. Inggih menika kalih Roberto Kiswan Anom Sumarjo. Roberto. Monggo sami midhangetaken Amir Sani. Roberto. Mugi-mugi cuwa ing penggalih. Dok. Wis kedo omong-omongan. Bayar po? Wes suruh. Wis. Mban. Nggih. Mban. Iya. Hatiku ki sedih lho, Mban. Atiku pengen. Kok ngono ta kowe? Mbane nekat.
Sedih kenapa? Atiku ki sedih, aku mung gari dhewe neng kene. Mosok. Mbane iki basa. Heeh. Mbane iki gagrak panturan iki. Ayo berarti engko kowe dadi macan barang kae. Siap. Sedih kenging napa to? Aku ki mung gari dhewe. Keluargaku kabeh ki wis mati. Kakangku, bapakku. Kok kowe ki yo menghiburku to, Ben? Waduh. Mbok kowe ki gulung-gulung apa piye ben gawe seneng ing atiku ngono lho, Ben? Ayo. Kira grunjal. Boten sae. Omong iki mireng iki gari blundung tekan kon. Piye iki Mbak ning kene awak dhewe gor gari wong loro. Terus apa sesuk sik ngancani aku sik melindungiku. Aku gelem aku. Ayo kowe soalnya wis kaya gendruwo kaya ngono. Iya, jelas. Kayak iki kok suwung ngene iki to, Mbak? Oh, iki ceritane semua lagi. Iya. Oh alah. Kowe iki wedok nang kene. Saya wong wedok. Heeh. Kok arep maneh kok warna? Apik ya. Jonggrang. Sopo iki? Iki wis tak apa-apa lho, Fik. Ora. Ora malih, ora malih. Wah lagi ban opo iki? Baleni. Jonggrang. Aja teko, aku sing kaget. Kowe njut muni kualik ngono. Baleni. Wis ra sida. Jonggrang. Sapa to iki? Jonggrang. Kaya ana wong bengak-bengok. Oh, niki nggih wong to niki. Oh, ngoten tiyang niki Ndoro. Tadi Coba kono temanono, Mbak. sinten niki? Aku. Wila, malah atos. Tuh. Kowe iki sing basa. Oh, nggih. Wah angel tenan iki. Aduh. Ae. Niki sinten nggih? Niki sinten, nggih? Aku Bandung Bondowoso. Oh. Aku saka Kraton Pengging. Ah, jengking. Pengging. Pengging. Sapa, Mbak? Bandung Bondowoso. Bandung. Nggih. Lah ya kuwi sik mateni keluargaku Oh, lah ya kabeh. pateni bae. Tok. Ayo. Iki Ayo. kok Tok. Nah. takonono Mbak ngopo andene, Mbak? Jenengan ajeng kersa pripun niki? Hah? Jenengan ajeng kersa pripun? Keraton ngendi? Prabu Baka wis gugur madyaning paprangan mungsuh Bandung Bondowoso, tegese kakangne anake jenenge Prabu Gupala ya wis tak pateni. Ora malah guyu. Ora guyu. Kowe iki wedok. Aja lho. Malah kaya entuk hiburan. Tegese aku bakal Nek guyu ki ya sik alus. Nah, bedah Praja Mboyong Putri. Lah saiki sik nang kene Rara Jonggrang mula gelem ra gelem Rara Jonggrang bakal tak boyong ning Pengging. Tak dadekke bojoku. Mbak. Omongno. Roro Jonggrang prei. Boten mlebet. Omahe banjir. Kowe iso mikir, kowe iki sapa to? Kula ateges mboten kok teges ajeng somo niku mboten. Tegesan. Heeh. Kula menika inggih satriya saking Satrio Gunung Gundul. Kembar. Aku ora ngerti iki. Kowe iki ming Kok kemban dadi ngono. ban dadi satrio. Oh iya ya. Wis ngaliyo. Aku tak ketemu karo bendaramu
Jing jenenge Rara Jonggrang. Lah niki. Nah. Jare prei. Wis kowe mlebu. Wes kowe nang kene wae Mban, kowe ora Jonggrang. nang ndi. Apa? Kula kan mlebet pundi niki? Wes kowe iki Mlebu penjara. kowe nang kene wae ngancani aku, kowe lungguh kene. Jonggrang. Apa? Mangerti saiki negaramu wis bedah. Sing Dap niki wonten watu niki. Oh, mboten. ambok dimut. Kula tak tengok mawon. Nah. Saiki kowe gelem ra gelem bakal tak pek bojo. Gelem ya? Apik. Watu ki bebas. Piye, Grang? Terus aku ki atiku tok daleh ngendi, tak daleh ngendi. Nek aku ki gelem karo kowe. Kowe kuwi wis mateni bapakku, kakangku, kabeh mbok pateni. Lah aku mas jur aku kon gelem karo kowe. lah mergo bapakmu ki tumindak sing ora apik perlu terus tak pateni. Ora apike nggo napa? Ora apike nggo napa? Le ngumbah ki engko nek wis rampung. Ya nyelake umbah-umbah. Gelem ya, Grang? Ora, Ya. ora. Ora ana senopati sing isih urip, kabeh wis mati ning paperangan. Mergo saka kasektene Bandung Bandawasa, gelem ya? Terus aku kudu bangga ngono karo kowe. Loh, kuduno. Kowe kudu gelem arep ngopo? Aku ki nang kene dhewe. Bapakku wis ra ono, kakangku wis ra ono. Aku. Terus aku kon tresno karo kowe. Lah ya, Kacang-kacang. lah tenimbang kowe nang kene meng dhewe. Rokok. Kita rokok mboten? Kacang. Rokok, Bu. Kacang. Tak pancal kan. Ya, gelem ya, Grang? Ayu ning wanita. Arep ngopo? Gelem ya? Ora. Tanganmu arep ngopo? Sun kapan bisa nanding. Iki ngopo to? Ban, woi. Woi. Ya, Tolong aku ki lho kowe iki sik gede-gedene. Ban, Aku iki sate iki. iki Bandung kudu kire. Dikencang kaya pesakitan. ayo ngono ki Ban, betul. Siap. Monggo dilajengke. Kula tak Piye, Grang? Mbok kowe ki arep nembang, arep suaramu apik, aku ya ora gigrek. Loh, Kok ora gigrek? Kok ora gigrek? kaya wong arep perang, ora kesengsem ngono. Oh iya. Ora kesengsem karo kowe, ha. Ane suwe-suwe jenenge wong tresno kuwi saka mripat medun Ora ning. iki ora suwe iki delet wae. Hah? Ayo wis ra iso aku. Lah ya aku ya ngerti jare bojomu. Mulih dhewe kowe engko. Hamulat sira Mas Ror Wis ning kono wae rasa oyak-oyak aku. Bantuk. tan kuat rasane ati. Tanganmu iki lho, Nduk. Ban. Ayo terus. Kowe iki mbok yo melindungi aku ngono lho kok malah terus. Gandrunge satriya ki jogete ya ngene iki. Ngopo tangane kok dadaki wir-wir ngono kuwi? Wae lah ya nek ra wiri-wiri terus piye?
Hanya ming mandek iki Kok malah Kok dua jari niku, Ndoro? Maksudnya iki, nah. Duh Nimas aduh yai Leganono Branta Ningsun Kualik. Piye? Gelem ya Cahayu. Kowe ora bakal tak tibake ning jurang. Apa? Kowe tak bopong, tak tibake ning kasur babut Pramudani, ngerti lho. Aku tadi kasure gelem. Ora sudi aku. Ini malah ngirit lho, Ratu. Aku tadi kasur. Sik penting mengkurep bae ya. Lumayan. Engko nek mlumah ndak ono ganjele. Pusing aku. Ya Grang ya. Ora, Apa penjalemu bakal tak pinangkani? aku ya ora arep njaluk. Watono karo kowe. Jon jaluk tumurunning Wahyu Cakraningrat. Rembulan utawa Sang Hyang Surya. Dilanjutke niku. Ya. Gelem ya? Ora, Gelem. moh. Terus cakep. Ayo Ger. Lali cakepane aku. Bantu kok bingung Ya. golek cakepan. Gelem ya? Ora. Kok sik rasa tuntang-tunting aku bingung aku lali aku. Gelem ya? Moh. Mbok tok bujuk bendaramu kuwi to, Mban. Aja kula nggih dhewe. Kowe iki ya kurang ajar mban. Natyan sakedhep netra. Gelem ya? Kinar ya usada branti. Kok cincing-cincing barang aja ketemu niku, Ndoro. Carane wong sabar ki ana watese. Kulon Progo niku. Udu wong sabar, kula praga ya duwe wates. Jograng, Apa? aja gawe gembung ing pikirku lho kowe. Terus Leganono tak dadekke bojoku. Lah Mbak Yu, Hah? Iki ora ana hubungane karo Ayu. etok-etoke iki, etok-etoke. Kelapa muda legan nono brantang ing Jogran. Piye Bandung? Negaramu wis kosong. Wis ora duwe sapa-sapa. Ming gari kowe karo mbanmu sing ra kalap kowe. Mula gelem tak boyongne pengging. Ya, aku gelem Bandung. Nah, ngopo to ora mau-mau? Rak yo aku ora dadi kesel ngene iki to. Aku gelem ning ana syarate, Bandung. Syarate apa? Waton ora tumuruan ing lintang karo rembulan bakal tak. Ora pelanggaran.
Apa? Syarate ya kuwi gawekno aku 1000 candi Bandung 1000 bayi. Wih lah dalah. Candi to. Oh candi. dalam waktu semalam. Wih. Ngemengke Bandung. Sawangen. Jajal. Sik. Oh gur bohong. Arep ngapa kowe? Demite siap. Demite, tadi demit. Dadi demet saiki dadi. Wes. Sekar setan. Gendruwo membo dadakan. Gendruwo membo dadakan. Ban. Iki setane Nas. Lah ya aku arep njeluk emban aku arep golek bantuan karo emban kok. Oh golek go emban dhewe. Ngejamban. Mbak ngejaban Lah ya kowe sapa? iki bar nono iki terus dene nek tak jeluki yo dene kok. Dadi setan sik kono ku nek Dadi tak setan jeluk sik. dene. Ah. Ngono kok. Kula ingkang suwun sinuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Wale nggih. Kuwale. Kula ingkang suwun. Kula ingkang sowan. suwun sinuwun. Loh. Dok. Jim dan Jun, Ya. kowe pinangka dadi abdiku aku njaluk gawemu. Gawekno candi cacah 1000 wektune ming sewengi. Sago. Bayarane piro? Ora bayaran. Ora. Oke, aku sagu. Gotong royong. Oh iya. Ya wis. Oke gawe. Duduk. Kepiye lek gawe iki? Lah ya sakarepmu kepiye carane kowe nek dadi setan, dadi jim arep gawe iki sakarepmu. Mindai Ban. watu berarti iki. Ban, Berarti. Tak mindai watu. Aku ki banduh. Kalau kita watu. Wah, wis. Waduh. Bola ini kiper lo damel kes tunggal. Siji. Tapi double. Lah iya. Oh ini pun jiro lu 4 6. ban. Ayo, kae kowe jeluk ana warga desa kae supaya ngono. Hei. Ora ngono kuwi iki. Alon-alon wae. Ben Bandung ki candine ora dadi. Jonggrang. Apa? Jonggrang kowe lunga sithik kowe. Etungen candi wis dadi 1000. Wektune ming sewengi. Bandung tok sepelekke. Apa ya tenan? Dia diitung. Cacah 1000 tenan. Ban diitung, Ban. Siji. Wih kok loro iki? Siji, loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boh, pun kurang siji. Kok cepet banget lah mau ngitung. Tenan apa ora baleni? Siji. 300, 999. 900 loro, 998. 999. Kirang setunggal niki. Kurang siji. Nggih. Nyatane kurang siji, Wah, Bandung. ora mungkin. Tidak mungkin. Hitung meneh. Ban. Lah niki double soalnya. Tadine petugas rada repot nek ngitung. Sik bener to, Bang. Jonggrang. Aku Bumi ngatasé ming kurang siji mbok ya wis to. Ora usah trimo, digawe perkara. Bandung. Aku tetep ora trimo kudu 1000 cacahe. Kudu 1000. Heeh. Ateges sijine jangkepe kowe Jonggrang.
Lah kok ya dadi patung tenan to, Grang? Ya aku gelem iki, gelem. Sik kowe ngali yo, mumpung iki meneng. Wah. Patung kok kemringet. Wah, keringet kok medun. Loh. Medun nang gulu. Lah kok keringet kok iso munggah gunung. Jonggrang. Niku kok wonten segara. Yo yen kono kowe tak buang ning tlatah Prambanan Jonggrang. Tuk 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 tuk. Wes kek bubar. Wes. Pun nggih namung ngoten niku ya Nes ya. Wes po iki. Wes bocok ora krasa. Apa? Wes tenan iki. Wes pun iki Mas Gading. Pun sisan gubuk asmara. Wow beres. Nek sing mau kae. Ya iki sik. Sik aku mau ya entuk nganu kiriman, Oh, kiriman. ada kiriman. Ya, sik bentar. Ditum iki. Ditum kuwi. Iki wah iki kacau Nes iki. Lah iki Piye piye. Kowe oleh kiriman apa? petugas repot. Iki lho, aku entuk Iki diparingi 200. Nah, Om Kiswan ngalah, apa isih kurang badine iki? Nah, kuwi betul. Ah, oh. Nyoh aku ki cah dermawan kok. Nyoh wis Andani, atur. Oh, waduh. Nyoh. Tenan iki ikhlas. Yo Ikhlas batine iki wis entuk Yo. akeh ya dum-dum karo Oh, oh. kancane ngono Nggo lho. tak kaiden ku urusane kowe ora aku rampung wayangan. Hah? Aku melu. Weh. Oke, matur Lah, emban. suwun. Wis, apa Iki Nes? Tak macane. Oh, oh. Macane. Matane muni piye matane? Maha Esa Wong Tegal di Tiga Raksa request ninggal katresnan oleh Mbak Agnesyananda. Salam-salame nggo grup KTA Agresi Peci teng Tangerang. Lagi podo pantau lewat streaming. Wah, Muga siang. sehat sedaya. Salam wuri-wuri budaya. Ah, jos. Ngoten Iki niku. ninggal katresnan sik Nes. Pun nggih. Oh nggih. Ku gek dijatilke. Ya. Iki Damsaring ku sikip. Tesih kata samangke Heeh. pun pinangani monggo. Wis kono Gek. Dites 100 gawa engko balekke nang mobil. Apa sih iki? Ninggal katresnan. Oh, Ninggal nggih. katresnan nggih. Ki mau ana keterangane ora ninggal katresnan? Ono, santai. Oh iya, berarti aku tetep oleh lho iki Nes. Insyaallah. Nek situ. Pun nggih aku lungguh ya Nes. Piye ta? Kok linggah wong urung keringetan kok. Oh iya, wis yo. Ninggal katresnan. Dikancani ra? Dikancani. Bu Ayu. Wah, yo cocok. Cocok karo Mbak Ayu, Mbak Agnes sing tengah Om Kiswan. Wah. Bayang aku Ngopo? Apa Jos. bayangane? seneng aku. Jos. Ayo kene Nduk Cahayu. Piye kabarmu Le, Cah Bagus? Ya oh apik. Ayo Aku kuwi. pelukut. Wis sik rukun. Sehat. Sing rukun kowe karo Agnes sing rukun ya. Aja do rebutan aku. Hah? Ya. Ngopo? Pokoke engko pokoke dinane tak do madil. Apa? Iki ki Senin, Selasa, Rebu aku ro Bu Ayu. Heeh. Kemis, Jumat, Setu aku ro Agnes. Minggune Suntik. ora kok diwektuke ngopo? Ning nyambut gawe le nembang. Entah. Kan kudu seniman kabeh. le arep nembang. bar iki prei seminggu kok. Bapak padake radio apa piye? Ki, kok radio. Lah kok nembang terus? Wis to, rasane iki nyambut gawe anake isih cilik ragate akeh. Ayo sik rukun ngono Sing kuwi. oh yo Nes yo, kowe aja ganggu gawe Sik niku nyambut mesra gawe. ngono lho. Ya. Sing Kok mesra. padu wis ketemu rong segarane mau. Wah, segorone. Segorone asat. Jajal nggon aku tili ana Wah, wis ora. Segorone nggon butek. Suwangan. Yo, wis ya nembang. Ketoke mah Pus luwe. to. Mblebeke gundulmu wae kena. Ya sing apik ya dipirsani Piayu kae. Kono kanu segerane bening ngono aku butek. Ya ngono ki rak tergantung perawatane. Wis kono. Perawatane. Lho, Iki- perawatane kira ya padha to. Rasa Lah, yo. dipisah, rasa. Lah, yo. Ambu-ambune kira ya padha to. Iya. Bentuke rak ya padha to. Ya beda. Rasa Beda. dipisah, rasa dipisah. Ya wis kek nembang. Ninggal katresnan sing apik iki nawiyah biyen bapakku, mara tuamu kuwi nek nglatih nang kene.
Dadi piyai-piyai sepuh kene do ngerti karo aku. Oh, ngono. Do ngerti. Heeh. Kesuwen sae napa sae mbot Pak, Bu? Yo, gak di. Mboten. Sae to. Terus do lambemu dareng apa? Wong kesuwan sae nggih. Sae nggih. Kowe Aja ya aja. Apa Dik iki mau? yo kayak nembang ninggal katresnan ora. Ya, kok iso kewer-kewer kaya ngono ki to Iso yo. kewer-kewer ngono kuwi ta? Hei, ha, hei, ha, hei. Kene apik. Kaya kae lho apa jenenge? Celeng, ngono. Kae lho sing nganggo celeng kae lho. Oreokan. Esot, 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 esot. Ayo yo. Ayo yo. Kok ora dadi yo. Sampun. Ora ndadi. Kudune nek tenan iki kudu jegur petren sik kok. Ya rasa mampu. Totalitas kok. ya. Ora totalitas apa? Mlebu peceran. Nggih, sampun matur Nggih, nuwun. sampun matur Nggih. sembah nuwun. Nggih. Pun nggih. Nggih, pun Mas. Wis ngos-ngosan wis kesel. Iya. Jam piro iki, Mak? Iki wis jam 1. Heeh, jam 1 ora apa-apa, ora masalah. Wis ana gubuk asmara sisan dipinangani ya sisan. Jumenenge sapa? Ah, Mbak Ika karo Mbak Endah. Jumeneng ngagem spot monggo kanca-kanca spote. Kaya wong bingkong. Sugeng dalu Mbak Ika. Nggih, Mbak sugeng Eda. dalu. Sugeng dalu. dalu. Minangkani pamundutan Injih. gubuk asmara. Nggih. Nggih, langsung mawon nggih. Langsung mawon. Langsung mawon mboten sangagem bawa. Matur sembah nuwun, Nggih, sampun matur sembah nuwun rupi ning sampun dipinangkani. Nok piye, Mak? Iki ya gandeng wektune ya saya ngoyak, saya banter. Wis jam 1 seprapat. Ana durung to jane? Wis ana jam 1 kurang lah.
Iya jam 1:04 kurang. Piye kuwi? Ya pamundutan sing durung mengko ya iso dipinangan ning gara-gara ya iso ana apa. Mau iso ana Nyidam Sari. Dipinangkani ning gara-gara. Ana kangening ati. Pokoke ya isih akeh mengko dipinangkani ning gara-gara ya, Mak. Banjur saiki karepmu piye? Ya neruske lakon sik iki lakone ya isih dawa. Mongko ndak le bubar jam 5:30 ndakan kok. Iya. Ya ayo Mak tak derekke. Ayo, Nduk. Tansah pamoreng sukma. Sukma sinukma winaya ing sepi sinimbantol ing kalbu bambu kaning warana tarlen saking liop-lioping ngaluyup Pinoba sating sumpena sumusuh beng rasa jati Sinegek semanten ganti kocapo sak jawining pendapi Karang Kadempel Kilura Petruk lan Bagong sami merepaki Raden Setyaki miwah sang Anoman karya kaget kadara kasan mangungkung kanduan rimang lir lino tanpa kanin yen tan tulus mangku diahu tomo oke Ndara Setyaki rene kula wau dereng kober mbagekke wilujeng to Den bektula katur nggih Den ya Petruk tak topo lan pamujimu slamet tekaku neng kene bakti kula Gus ya Bagong tak topo Petruk kae sik mburi kae sing diutang karo aku to kae kuwi dibahas mengko wae Truk bahas mengko wae selamat to Man Anoman iki kelurah pangestunipun wilujeng ya syukur rene aku mau ora melu nyaket mung nunggu ana jaba piye sing dadi dawuhe bapakmu monggo iki mah aku weruh Pendhita Durna sajae teko rene ana apa nek pancen gawe geger tak jangkai dhewe nggih sabar jangkah ya jangkah gong iki ora nang ngarepku to Gong ya pengen eksis ya Bro pindah kene wae ngaten Den Ndara niki malah kebenaran banget dene Ndara Setyaki lan Anoman malah ugi sami wonten mriki merga niki wau critane kakekne Semar Bardha Wawan Rembag kalih Sinuwun Punta Sinuwun Kresna Ndara Werkudara Ndara Janaka pancen banjur ketekan Pendhita Durna sing surasane jare negara Ngastina lagi nandhang pagebluk saranane kudu mboyong Bapak Semar ning bapak sajake wis krasa nek jan arep diboyongke ning Ngastina mesti mung arep didadekke tumbal lan mung arep diajab patine nah gandeng bapak ora gelem diboyong Durna muring-muring diwangsuli oleh Bagong gayeng padu pokoke nganti Durna ditendang karo Bagong ha to Gong heeh betul kowe mulane niki kula wani mencak-mencak mergo asline ya mung goleke gawean jenengan niku Ndara Setyaki den Ndara Setyaki Durna sengkune niku teng pundi mawon mesti nggawa Kurawa
tur mesti gawe geger nyambut gawe ten lungguh sing praga tak ajari Kurawa. Sukses Kong, sukses. Aku ki ya gumun bapakku entuk duit saka ngendi ombongan, bangun wae ket. Bangun desa, bangun kayangan, duwite iki saka ngendi? Mbuh. Mbok menawa bar menang nomor wis ora usah dibahas. Ora usah dibahas kuwi. Wis ayo gek do nonton le do perang ketoke gaeng ayo ditonton Kong. Sing tak goleki Bagong ning iki malah sing methuke aku ora pangling Setyaki dasar Maranyata Kartomarma keparat sugal wuwusmu apa-apamu papan Kurawa ning ndi papanmu gawe geger Setyaki piye ndi Bagong wani nyecamah karo Bapa Durna Semira Bagong kon rene tak tugele gulune ora perlu ngepok punakawan lan kowe arep gawe rusak karang kadempel Setyaki sing saguh babati Kurawa babuh Babar ngopo ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu pecah sirahmu
Mbak jebol dadamu. Asot Jaido. Hati-hati. Waduh. Udah. Mati aku. Wah. Anoman. Dia. Cekel rica-rica. Mut dia. Ampuh tenan. Wis. Iya. Sesuai lho iki. Wajah kula man mungsuhe sapa? Mungsuh Bagong lho, Bagong pripun? Setyaki Mas. Edian ampuh tenan. Mundur. Nggih, kula semanggaken. Jiret iki. Ngapa kowe? Nggih. Genah mundur ya kalah. Nganggo tekon mangsa Anoman. Sapa ya sing durung ngaji ra Durmagati. Nggih, Mas. Pripun? Pripun ngajeng napa? Maju perang. Mengkae cinten. Setyaki Anoman Bagong Petruk Gareng Semar Rading. Kuwi mungsuhe. Dewe man. Kowe cah ampuh iki. Tak tontone. Yuk. Nggih. Jagongan Ci.
Sang udut ra. Jarum. Ora ngono aku Samsu. Lah apa pusing ngebul. Pusing 10.000. Apa sing ora ana cukaine? Ora oleh nek kaya ngono kuwi. Pripun? Nya kuwi ngecelke undangan. Undangan apa? Genduran. Wah. Cuk Triasa. Acarane mitone anakku. Mitone anakku. Oh ya, cuk tak rono. Aku karo tulung nguncalno pas nang Cengkuni ya. Wah, abot e. Abot ya dipake nggon Cengkuni. Aku ki cok mangkel karo Cengkuni. Lah ngopo? Dawuh tok ora barat bayari. Mbah aku ya gak dontalke yo. Ya, to. Yo ora dilogos lho. Karo kok. Yo. 1 2 3 Sing lusa. Ya baleni. 1 2 3 Derma gati mau sajake ampuh. Budal iki. Keparat iki. Kurang ajar Dursasana. Nggih, Wan. Wan. Enten dawuh, Wan. Pripun? Perang ora mboten. Saya jamin tek. Ayo, ora apa-apa. Nggo genep-genep wah jamin tek man. Rasa perang man. Ora ana tambahan iki, ora ana tambahan jam. Ya wis. Sekarang yo saya tak nemoni Kakang Durna. Pripun Dek Cuni? Pripun kena Kurawa kalah. Pun biasa. Kurawa niku ya mung gayane tok Dik Pate. Ora ana ututane. Nek lagi mangkat kaya yak-yak kae. Mangkat gleleng. Jarike dicincingke. Kalunge diplewerke. Ditokke kalunge. Munggah panggung asam lambung. Lho. Nganti mlempem. Lah nggih terus pripun niki? Monggo jare sampean awake dhewe tekan Karang Kadempel niki etok-etok arep boyong Semar. Ning jane mung arep ngrenah patine Semar to. Merga Semar niku ya dianggep dadi kekuatane Pandhawa. Terus niki pripun? Dek Pate. Kurawa kon mundur. Kon mundur kon kok penjalin. Oh nggih, lah sampean pun kula tak golek Pitasraya. Oh nggih. Lah terus kula mau manut lho niki. Ning kira-kira kasil napa mboten niki? Iso dijagake to niki mengke pun ta? Mang percaya kalih kula. Kula ajeng sowan Hyang Pandya Betari Durga. Ajeng nyuwun pitulungan. Oh nggih pun nek ngaten. Nggih sewang-sewangan lampah kula tak ngundurke Kurawa sampean muga-muga iso kasil. Nggih Pate, nggih.
Wajra ingkang puspita kasiliring samirana mrek sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning driya Ngger kala padha kanthi rarca sowan ngersanipun ibu ngger anakku Bathara Kala. Ya mundi pangestune Ibu Betari lulus rarca sowanku bektiku katur Kanjeng Ibu Betari. Ya tak tampa. Tak tampa karya Bambang ing Tias. Ing ora pangling sowan ana sowane Durna padha kanthi Basuki Durna. Oh lole. Iki Pandya Betari. Kula jangsoan kula pangabekti kula mugi konjuk Hyang Betari. Ya wis kula tampa. Ya mung wae sumene sawetara kula nedya rembugan dhisik lawan Bathara Kala. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh Pukulun Pandya Betari. Kala. Nidas kok klek kaping paningalmu sajae kowe bakal darbe atur. Nanging semune kowe tidha-tidha gage matura Kala. Ya Ibu Betari. Sing dadi peteng ing atiku kuwi wiwit biyen aku lan Ibu Betari kuwi dipapanake ana pasetran Gondomait. Nalika semana wanter dawuh pangandikane Hyang Adi Pukulun Bathara Guru, aku bakal diparingi pangan. Jarine sapa kang kalebu Sukerta kuwi sing dadi mangsane Bathara Kala sakwadya balane. Nanging tinemune nganti tekan seprene saben-saben aku golek wong Sukerta nadyan siji wae ora ana. Malah kepara saben-saben aku arep ngrangsang bocah Sukerta. Mesti aku ketemu titah kang bisa maca tulis sing ana jroning awakku. Wanter dawuhe guru bapakku, yen kepethuk wong kang bisa maca tulis sing ana awakku, nadyan kalebu Sukerta nanging aku ora kepareng mangsa. Mula nganti aku ketemu dalang sing bisa ngruwat jenenge Dalang Kandhabuana. Dalang ruwat kuwi mau bisa maca tulis sing ana sarandunging badanku. Oh, banjur aku mlayu sipat kuping wedi karo dalang kuwi, Bu. Umpama aku wis ora iso mangan wong Sukerta, aku supaya mangan wong kang aran Leksana, ning nyatane wong Leksana ya wis ora ana. Wong Sukerta kaya dene bocah gendara gendera untang-anting sendang kapit pancuran kapit sendang lumuting tunggake ngaran. Kabeh ya wis ora ana. Piye Ibu? Apa Selasa aku ki ora oleh mangan Ibu? Aku ngelih. Aku pengen memangan Ibu. Mbok ya melu menggalih piye aku iso oleh mangsa Ibu? Lae kala. Ning aku mundi dawuh saka Hyang Adi Pukulun Prawesi Bathara Guru supaya ngreksalan momong para baju barat. Aja sumelang. Aku mesti bakal mbudidaya, Ngger. Saka petung madya pada kuwi sejatine ana kang klebu dadi Sukerta sing dadi panganmu.
Ya kowe kang sinebut Pendha Lima kuwi dadi pepalang sangaring laku. Oh, apa Pendha kuwi kelep